Wis tak rekam lho iki. Action. Wes ada YouTuber ya. Buat cip ni. Rabekmu tuh mau sendiri. Ya? Sudah di sini. Kira? 10? Ya berhubung wingi banjir kayak iwak jong yang mangani grup petrol ketok dipangan tapi iwak petrol iwak cilik-cilik. Auto kompo berhasil kanggo. Kompo tambal ban tak go kabeh iki San. Sing wingke lak ana to kompone? Eh? Kompone wingke. Bisa tapi ramah tuh. Tuku sing cilik aku. Tak tambah. Itu lepas di bawah iki. Jajal kompono tadi jenengmu. Nah, strike juga akhirnya, tapi ya ikannya cilik-cilik. Nggak tahu yang besar pada lari kemana ini habis banjir ini. Lah. Ya. Tak ketok. Anda tidak terus kamera. Iki wis seni wae. Nong kono. Urut iki pogono Pak. Wis pokoknya telaten. Anak-anak cilik-cilik ya angkot bae. Coba. Pindah-pindah toh. Semua. Woi. Pak. Pak dicoba masih. Kok manik iki guys? Itu. Eh? Besek itu. Gue iki dek. Bawa. Kuwi ikan enteng, cangking. Nah, bebek kan angel. Yo, bon. Babunan. Sekolah.
ben apa apa? Ya toh, Pak Diri toh, ya toh. Lagi gowo bantere. Sendal ora kena. Nyebar godhong kara, garing. Ya, ini tak ada gobelan trepol kok ya. Oh, buka iwak sepadong kowe mbak. Iwak cilik-cilik. Belum mangan. Dian tenan. Kok iki bulu. Dian repot. Enggak iya. Ora nyantel.
Jong.